Sukir lan bojone bingung. Wis tengah wengi ngene anake lanang durung mulih. Kamangka mau pamite mung sedelok arep menyang omahe Priyanto, kanca SD nunggal sakelas. Kegawa bingung campur kuwatir nggagas anake lanang sing wis kliwat wanci durung ning omah. Wong loro bisane mung kersah-kersu dhewe. Sing wadon katon ora jenak anggone lungguh ing ruang ngarep. Semono uga Sukir sedelok lungguh, sedelok ngadeg lan banjur niliki menyang jaba. Sapa ngerti anake lanang teka. "Piye, Pak? Wis yamene Darmono kok durung mulih?" Tembunge sing wadon sakwise sawetara wektu meneng nggagas anake lanang. Sukir unjal ambekan. "Aku dhewe ya bingung, Bu. Iki wis tengah wengi nanging anak lanang durung bali. Terus piye, Pak?" Sukir meneng ora mangsuli. Pikirane saiki malah banjur pelayon tekan ngendi-endi. Sing dipikir ora liya anake lanang. "Piye, Pak?" Sing wadon takon maneh. Sukir bali unjal ambekan landung nuli kumecap. "Aku arep goleki menyang gone Priyanto kaya pamite mau, Bu." "Ngono luwih becik, Pak." Sukir gage-gage ngetokake sepeda motore lan sedelok wis keblas ninggalake omah sing dituju omahe Priyanto sing isih nunggal kampung nanging beda RT. "Priyanto, mau Darmono mrene?" pitakone Sukir. "Mboten niku, Pak." Wangsulane Priyanto karo bolak-balik angop sakwise digugah dene wong tuane. "Bener ora mrene?" "Mboten." "Lah wonten menapa to, Pak?" "Mau pamite mrene lan nganti saiki durung bali mulih." Priyanto kaget. "Mbok menawi dateng pangginane rencang sanes, Pak," ujare. Sukir njur pamitan. Sepeda motor di starter banjur ngeblas menyang omahe kanca-kancane anake lanang. Embuh kuwi sing nunggal kampung utawa beda kampung. Nanging kabeh sing ditemoni Sukir padha mratelakake yen bengi kuwi Darmono ora mara. Uga ora ngerti menyang endi lungane Darmono. Kanthi gembal rasa sing banget bingung campur kuatir merga ora entuk sisik melik ngenani anake lanang. Sukir wekasane mulih nglenthung. Sing wadon bisane mung jempling-jempling entuk kabar kaya ngono. Ora wurunga dadekake tangga kiwane padha kaget lan gembruduk mara menyang omahe Sukir. Kepingin nanjikake apa sing wis dialami wargane Sukir. Ing wektu kuwi uga kabar ilange Darmono terus sumebar tekan endi-endi. Warga umumnya kabeh padha ngetokake panemune dhewe-dhewe ngenani ilange Darmono. Nanging kumregenge warga sakala sirep nalika ketua RT ngadeg njupuk keputusan. Darmono sing nganti wektu iki durung mulih lan ora ana kabare pancen nyolowati. Mula saka iku kabeh wae ora enom ora tuwa bengi iki ayo bareng-bareng golek Darmono. "Madosi ten pundi, Pak RT?" takone salah sijine warga. Gandeng kabeh padha ora ngertine yen manut panemuku awake dhewe ngubres kampunge dhewe iki luwih dhisik klebu ing Tegalan Kidul kampung kuwi. Warga padha sarujuk karo panemune Pak RT. Ing bengi kuwi uga tanpa ngulur-ulur wektu maneh kanthi sayuk warga banjur padha goleki Darmono. Warga sing cacahe akeh bengi kuwi didum dadi pirang-pirang kelompok lakune mencar. Tujuane murih cepet anggone ngubres kampung lan Tegalan Kidul kampung. Bengi kuwi kahanane kampung dadi rame, lampu senter cumlorot ing kono kene. Nanging senadyan wis ngubres kampung lan Tegalan Kidul kampung, Darmono tetep
tetep ora ditemokake. Warga banjur kluntrung-kluntrung padha bali menyang omahe Sukir. Ora perlu panik, sing tenang wae, tembunge Pak RT sakwise nyipati wargane bali tanpa nggawa asil. Terus pripun Pak RT? Pardi salah sawijine warga takon. Pak RT ora enggal awe wangsulan, nanging malah meneng sawetara. Saka polatane sajak lagi mikirake sawenehing perkara. Pripun Pak RT? Ana warga sing takon maneh. Ratman, nyedhak orine. Tembunge Pak RT keprungu rada banter. Ratman sing mau ning ngadeg rada adoh agan mara. Ratman, aku njaluk tulung marang kowe ya. Waktu iki uga kowe menyangko omahe Mbah Wir. Ajakan mrene. Yen Mbah Wir mboten wonten griya, lajeng pripun Pak RT? Muga-muga bengi iki ana omah. Wis gage mangkata kono. Ratman ora takon maneh. Nom-noman kuwi banjur mungkur saka ngarepe Pak RT lan nyedhaki sepeda motor Sukir. Lan sedelo sepeda motor lawas kuwi keprungu ngereng lan geblas tumuju omahe Mbah Wir. Pini sepo kampung sing kondang duweni ilmu kawaskitan. Dilalah wektu kuwi Mbah Wir isih tukuran ning jaba omahe. Mula aki-aki diajak lan diboncengake Ratman menyang omahe Sukir. Lah aku digawa mrene arep dikon ngopo? Ngendikane Mbah Wir sawise lungguh lincah ing teras omahe Sukir. Ya kene Darmono anake Sukir dugi samenika dereng wangsul lan boten wonten kabaripun, Mbah. Mila kula nyuwun pambiyantunipun Mbah Wir. Tembunge Pak RT sing lungguh njejeri Mbah Wir. Mbah Wir tumungkul sedelo. Ora apa-apa, ucape karo tumengo. Lire kados pundi, Mbah? Ora perlu kuwatir, sedelo maneh anake lanang Sukir ora ketemu. Pak RT lan warga liyane saktemene kaget krungu tembunge Mbah Wir sing kaya ngono iku. Nanging kabeh ora ana sing wani nyentuhani. Saiki golek ana ning kidul kampung kono. Ngendikane Mbah Wir karo klepas-klepus ngematake rokok sing mentas disumet. Wau sampun dipadosi nanging boten wonten, Mbah. Kandhane Jiman diiyani warga liyane. Wis ta, saiki coba golek ana ning kono. Warga gumruduk bali menyang Tegal kidul kampung manut perintahe Mbah Wir. Nalika lakune tekan kidul kampung lan ngubres ing sakiwa tengene kono, dumadakan ana salah sawijining warga bengok-bengok merga nyipati Darmono lagi lungguh ing sangisore wit randu alas. Kahanane rada lemes lan linglung. Bocah kelas 6 SD kuwi banjur cepet-cepet dibopong digawa mulih. Darmono kepanggih wonten ngandhapipun wit randu alas, Mbah. Kamangka saderenge kula lan warga sanes wong salawangsul nglangkungi wit randu alas niku mboten wonten napa-napa. Kandhane Slamet ing ngarepe Mbah Wir. Rasa gumun karang durung wancine isih ditutupi. Arpa kowe liwat kono kaping 100 buntet. Yen durung wayahe ora bakal ngruhi bocahe. Wangsulane Mbah Wir sareh. Kok saged ngoten, Mbah? Liya wektu dak dentreake geni ya bisa kaya ngono. Slamet ora kumecap maneh, semono uga warga liyane ora ana sing takon neko-neko. Geniya Darmono ngerti-ngerti bisa ditemokake ing sangisore wit randu alas sing umure wis tuwa banget kuwi. Kir coba jupuna banyu putih lan enggal gawanan mrene. Ngendikane Mbah Wir marang Sukir sing lungguh ning ngarepe. Sukir gage-gage mlebu omah lan ora gantalan wektu wis metu maneh karo nggawa banyu putih. Anakmu lanang isih lemes lan linglung.
mula kudu enggal diusadani mure bali waras wiris kaya wingi uni. Banyu putih ing tangane Mbah Wir didongani lan banjur diraupake Darmono. Ora let suwe dheweke bali sadar kaya maune. Wis ora lemes lan linglung maneh. Nyipati kahanan kaya ngono, warga banjur padha takon marang Darmono ngenani kedadian sing mentas dialami. Darmono banjur cerita bloko rumangsane sakwise metu saka pelataran omahe dheweke ketemu karo sawenehe wong lanang tuwa sing banjur ngajak menyang omahe. Anehe Darmono mung manut wae nalika digandeng lunga menyang omah joglo gedhe kang endah kanthi pelataran amba. Saksuwene mapan ning omahe wong lanang tuwa mau, Darmono ora gelem nyenggol utawa mangan panganan siji-sijiya sing disuguhake. Wit randu alas kidul kampung niku pun dangu katon anteng-anteng mawon, nanging saniki usil malih. Kok saged ngoten nggih, Mbah? Sukir takon. Rasa takon sing kaya ngono. Sing penting ning endi wae ora neka-neka bakal aman. Mbah Wir banjur pamitan sadurunge jumangkah isih kober meling marang Sukir. Welingku anakmu aja entuk neka-neka nalika dolanan ning cedhake wit randu alas kuwi. Warga sing lumpuh ing omahe Sukir uga banjur padha mulih menyang omahe dhewe-dhewe awit wektune wis meh para esuk. Batine padha takon ngenani wit randu alas kidul kampung sing nyatane isih wingit ora kena disepelekake.